Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih malih kalian mislini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lari-lari kalau wingi pertemuan kaping 16 17 lari-lari sampun sinau materi dolanan tradisional. Sakmenika wonten ing pertemuan kaping 18 lari-lari badhe sinau inggih menika seni karawitan. Foto seni karawitan menika kudunipun menawi mboten wonten COVID-19 lare-lare sak menika praktek gamelan kalian misrini, praktek nabuh gamelan. Ananging amargi kawontenan lare-lare dereng saged tatap muka kelas dados dereng saged praktek gamelan kalian misrini. Napa-napa nggih? Iki mangke COVID-19 segera hilang, anak-anak bisa segera masuk ke sekolah, kita bisa belajar bersama. Atur nggih lare-lare nggih? Nggih, amin ya rabbal alamin. Nggih, lajeng seni karawitan menika menapa, Miss? Seni karawitan nggih menika seni nabuh gamelan. Sadurunge nabuh gamelan, bocah-bocah perlu ngerteni unggah-ungguh wektu nabuh gamelan. Unggah-ungguh menika menapa to, Miss? Unggah-ungguh niku sopan santun. Tata tertib saat nabuh gamelan. Niko, seni karawitan nginabuh gamelan, unggah-ungguh wektu nabuh gamelan. Khususipun trap utawa sikap wektu nabuh gamelan. Apa wae? Siji, menawa bocah-bocah arep mlebu ana ing ruang gamelan, nggih, khususe ana ing kalangan gamelan, bocah-bocah kudu mlaku dodok. Mlaku dodok menika napa? Mlaku dodok menika mlaku jongkok. Dadi nek arep mlebu gamelan ora oleh mlayu-mlayu, ora oleh karo peplayon, ora oleh karo dolanan sak karepe dhewe, kudu sing sopan nganggo mlaku dodok. Nggih. Nah, sak banjure sak wise tekan ana ing instrumane dhewe-dhewe, bocah-bocah lajeng lungguh sila. Lungguh sila menika kanggo lare jaler anak laki-laki, menawa anak perempuan lare estri lungguh timpo. Nah, Miss nek wadon oleh ora lungguh sila, nggih pareng mboten menapa-menapa, sing penting mboten ndodhok utawa mboten ngadeg. Nggih, menawi nabuh gamelan kedah lungguh, kedah lenggah. Supaya luweh sopan. Nah, sabar kuwi banjur nganggo tabuh miturut instrumene gamelan. Dadi gamelan kuwi duwe tabuh dhewe-dhewe, ora kena tabuh siji kanggo nabuh kabeh gamelan ora pareng. Misale ana instrumen gong, kuwi ana tabuhe dhewe. Nah, tabuh gong ora oleh kanggo nabuh liyane, upamane kanggo nabuh saron ora pareng, kanggo nabuh kendang ya ora pareng, kanggo nabuh kenong ya ora pareng. Dadi gamelan siji duwe tabuh dhewe-dhewe. Sakbanjure sik terakhir tertib. Tertib kuwi apa, Miss? Tertib kuwi ya mirengake Bu Guru, gatekake ora rame dhewe, ora dar-dar-dar-dar dhewe. Dumeh wis nyekel tabuh, nabuh sak karepe dhewe dar-dar-dar-dar. Nah, itu mboten pareng, kudu tertib mirengake Bu Guru. Sakwise kuwi, nah, bocah-bocah uga sinau laras gamelan. Laras kuwi notasi, notasi gamelan, nggih. Laras gamelan ana loro, yaiku slendro lan pelok. Dadi gamelan kuwi ana loro. Bedane apa, Miss, slendro karo pelok? Nek slendro notasine nadane ana angka 4 lan ora ana angka 4 lan 7. Nggih, dadi nek slendro ora ana angka 4 lan angka 7. Dadi nadane 6,
siji, loro, telu, limo, enem, siji. Yen pelok notasine lengkap saka nomor angka siji atau nomor siji nganti tekan angka pitu, yaitu siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Nah, kepiye to Miss maksudnya kok aku durung dong? Nah, niki. Menika yen digambarake ana ing saron, notasine kaya mengkene iki. Slendro, saron slendro kuwi notasine mengko ana ing lempengan ngene iki diwenehi angka nganggo spidol, nggih. Lempeng siji angka 6. Slendro lho ya, 6. Siji, loro, telu, limo, enem, siji. Ini nadane, nggih, notasine nadane kaya mengkene. Yen pelok kuwi urut saka siji tekan pitu, ning lempengan uga ditulisi angka siji tekan pitu, angka siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Nah, mengke tergantung mangke Miss Rini, ayo bocah-bocah saiki arep nabuh slendro, berarti bocah-bocah nganggo gamelan slendro sing angkane kaya mengkene iki notasine utawa nadane. Bocah-bocah saiki nabuh pelok, berarti bocah-bocah nganggo gamelan sing sijine sing nada utawa notasine kaya mengkene iki. Nah, iki gambar gamelan sing ana ing aula SD Budi Mulia 2 Panjen. Iki seperangkat gamelan slendro lan pelok. Biasane sing madhep rene iki slendro sing angkane mau 1 2 3 5 6 1. Sing madhep rono niki nggih, niki pelok. Nggih. Nah, besok nek wis ana pertemuan tatap muka kelas, anak-anak bisa langsung melihat gamelannya, melihat secara langsung perbedaan slendro lan pelok kaya apa. Nah, sakniki gandeng dereng wonten tatap muka kelas, lare-lare mriksani gambare riyen digambarake nganggo niki wau. Saron slendro nadane kaya mengkene, pelok nadane kaya mengkene iki. Nggih, mangke dipun sinau malih. Nggih, menika gamelan saking Srini, sesuk sinau jenis-jenis gamelan jenenge apa wae. Ngaten nggih. Nah, sakmenika unggah-ungguh rumiyin kalian ngerteni laras gamelan. Nah, tugase bocah-bocah ana ing dalem niki bocah-bocah nyalin unggah-ungguh wektu nabuh gamelan utawa trap sikap wektu nabuh gamelan. Iki tugase ditulis ana ing buku kebudayaan Jawa. Ditulis sing rapi ana ing buku ben bocah-bocah kelingan. Oh, nek nulis kuwi ning garis gedhe apa sing cilik ya, Miss? Aku lali wis suwe ra nulis umpamane nggih. Nah, niki ben bocah-bocah kelingan, bocah-bocah sakniki tugase nulis, nyerat, nggih, niki disalin. Trap sikap wektu nabuh gamelan ditulis ning buku siji apa, loro apa, telu apa, papat apa, limo apa. Ngaten tugas saking Miss Rini niku, saking Miss Rini cekap lari-lari sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Jangan lupa jaga kesehatan, nggih. Saking Miss Rini cekap, Miss Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.